Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Wonten pangresanipun sedaya jamaah kakung putri ingkang tansah kula hormati. Sepindah muga kita tansah muji syukur wonten kawulan dalem Allah Subhanahu wa taala. Kanthi rahmat hidayah saha inayahipun kita sedaya waket sareng-sareng makempal menika majelis kanthi mboten mangke yelangan setunggal punapa-punapa. Shalawat salamipun Allah mugi katut dumateng junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanthi setunggalipun pengajap mugi-mugi kita sedaya kagolong umat ingkang sasapaantipun langkung-langkung benjang wonten ing yaumil qiyamah. Amin amin ya rabbal alamin. Para rawuh sedaya ingkang kula hormati, monggo saderengipun kita terasaken ngaos wonten ing dalem menika kita buka kanthi waosanul kitab Libtigha imardhatillah wali syafaati Rasulillah wali niyati sholihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Para rawuh ingkang kula hormati, bilih kita sedaya sampun kathah sanget anggenipun kita nampi kenikmatan wonten ing saking Allah taala. Kados rupi nikmat ingkang arupi bondo donya, nikmat arupi kesehatan bagas waras. Langkung ageng malih kita sedaya dipun paringi kenikmatan ingkang arupi dipun dadosaken dados tiyang Islam, tiyang mukmin, dados tiyang ingkang takwa utawa wedi marang Gusti Allah. Ugi malih kita sedaya dipun paringi nikmat saking Allah arupa kempal kaliyan tiyang ingkang sae-sae, kempal kaliyan tiyang para alim, para ulama. Sedaya kala wau minangka rupa nikmat saking Allah Subhanahu wa taala ingkang kedah kita syukuri. Caranipun kita nyukuri nikmat kala wau, di samping lisan kula panjenengan sedaya ngucap alhamdulillahirabbil alamin, ugi kita kedah nasarupaken kenikmatan ingkang dipun paringaken dhateng kita dipun tasarufaken wonten ing dalan taat marang Allah. Terus diparingi nikmat sing rupa kesehatan ya digawe ngibadah, digawe ngibadah maring Allah. Diwehi nikmat sing rupa bondo donya ya kanggo sangu ngibadah maring Gusti Allah. Bukti syukur nikmat ingkang paling praktis malih inggih menika arupi ngangkat asta kalih utawa sujud dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Tegesipun nindakaken ibadah salat gangsal wekdal. Salat gangsal wekdal menika minangka ibadah ingkang boten waket dipun nyang. Dalam keadaan napa kemawon salat gangsal wekdal niku kedah dipun lampahi. Benten kaliyan poso sinaosa poso Ramadan niku hukume wajib, ananging saged dipun enyang tumrape wong sing ora kuwasa poso. Terus wong sing boten mampu nglakoni poso niku boten kewajiban nglakoni poso. Terus mangke wonten tata carane. Wonten sing kewajiban ngondoni, wonten sing kewajiban bayar fidyah. Niku poso. Benten malih kaliyan zakat. Zakat niku nggih ngibadah wajib.
Ananging kewajiban zakat niku nggih tumrape wong sing kuwasa ngedalaken zakat. Nek mboten kuwasa ngedalaken zakat nggih mboten kewajiban. Benten malih ngibadah haji. Haji niku nggih sing kewajiban tumrape wong sing sampun kuwasa haji. Ananging salat niku mboten. Mbah kuwi wis kuwasa utawa mboten, dadi wong sugih utawa mboten, dalam keadaan napa kemawon sing jenengane salat kuwi kudu dilampahi. Nah, wonten ing hadis utawa wonten ing ayat-ayat Al-Qur'an tembung salat niku mboten mawi fi'lus salat. Ananging mawi iqamatis salat. Nek menawi fi'lus salat sekedar nglakoni salat niku sing penting nglakoni. Duhur nglakoni, asar mboten, maghrib nglakoni, subuh mboten, niku termasuk pun nglakoni senajan ora ajeg. Ananging mawi iqamatis shalah. Terus ting ayat napa kemawon, ting hadis pundi kemawon niku diterangake iqamatis shalah. Anggenipun kita nglampahi niku kedah ajeg, kedah jejeg dalam keadaan rubak, keadaan sehat, keadaan longgar niku kedah dipun lampahi. Ajeg ing dalem wektune, ajeg ing dalem anggenipun kita nglampahi. Wekdal duhur nggih dilakoni nang wekdal duhur, wekdal subuh nggih dilakoni teng wekdal subuh. Niku diarani ajeg. Salat gangsal wekdal ajeg, pandang Jumatan prei. Senajan seminggu pisan ning prei niku nggih boten termasuk ajeg. Wong Jumatan niku nggih termasuk fardu ain. Ngoten. Mila dengan adanya kewajiban nglampahi salat kala wau pramila kita kedah ngreksa, kedah njaga kewajiban kala wau. Kanjeng Nabi Muhammad sampun dawuh man hafadha alas sholati akramahu wa bi khamsi fisolin. Sing sapa wonge njaga, sing sapa wonge ngreksa dhateng salat 5 wektu, mongko Gusti Allah bakal mulyakaken wong sing gelem ngreksa salat mau kanthi kemuliaan 5 perkara. Setunggal yarfa'u anhu diqol ais. Ingkang sepindah Gusti Allah bakal ngilangaken sangka rupeke pengupa jiwa. Wong sing gelem ngreksa, gelem tenanan oleh nglakoni ibadah salat 5 wektu bakal diilangi saka kerupekan pengupa jiwane. Tegese bakal dicukupi ing dalem donyane luwih-luwih wonten ing akhirate. Ingkang nomor kalih wa'ada bil qabri. Ingkang nomor kalih dipun bebasaken saking siksa kubur. Wonten ing alam kubur ananipun mung nikmat-nikmat karo nikmat. Alam kuburipun dados raudhatan min riyadil jinan, dados pertamanan swarga. Niku tumrape wong-wong sing gelem ngreksa, gelem jaga dhateng salat gangsal wekdal. Ingkang nomor 3 wa yu'tihi kitabahu biyamini. Bakal diwehi buku catatan ngamal sangka tangan tengen. Dados nginjang wonten ing akhirat niku kita niku badhe dipun sumerepi sedaya ngamal ingkang dipun lakoni wonten ing alam donya. Mbah niku ngamal gedhe utawa ngamal cilik kemawon. Paribasan kiyambak sedekah sak bibit sak bobote wineh sawi. Ning ling sedekah niku kanthi ikhlas. Nek cara ditang-etang wineh sawi siji niku mboten enten bobote. Ananging kita sedekah sak bobote kados mekaten ning kanthi ikhlas niku ya dipun catet ngamal saleh. Ling nyatet niku dicatet ning buku khusus buku ngamal saleh. Nginjang wonten ing akhirat badhe dipun sumerepi, iki ngamalmu, iki ngamali niki
Nek ngamal apik ya dibakal diwehke nang lewat tangan tengen, nek ngamal ala ya bakal diwehke mawi tangan kiwa. Ingkang nomor sekawan, wa yamurru alas sirati kal barqi. Badhe nguwat wonten ing siratal mustaqim kaya dene kilat, bantere kaya dene kilat. Terus nginjang wonten ing siratal mustaqim niku nggih macem-macem nika. Ana sing mlaku alun-alun, ana sing brangkang, ana sing bantere kados kilat niku wonten. Terus werna-werna mlaku teng siratal mustaqim. Lah, muga-muga kita anggenipun jaga ngreksa dhateng salat gangsal wekdal kiyambak anggenipun mlaku wonten ing siratal mustaqim bantere kaya dene iki. Ingkang terakhir wayat ful jannata bi ghairi hisabin. Teng alam donya wis diwehi kecukupan, teng alam barzah diwehi nikmatipun kubur, diwehi catetan ngamal nganggo tangan tengen. Wonten ing swarga dilebokke swarga bi ghairi hisabin kanthi tanpa hisab wis teka dilebokke mawon. Niku tumrape wong-wong sing gelem ngreksa salat gangsal wekdal. Para rawuh sedaya ingkang kula hormati. Langkung-langkung anggenipun kita ngibadah salat gangsal wekdal. Umpamane saged kanthi jamaah nggih dipun usahaken kanthi jamaah. Di samping kita jamaah wonten ing musala, wonten ing masjid niku ganjaranipun wonten hadis dipun terangaken ana sing dipun tikelaken ping 20, ana sing ngandhakaken dipun tikelaken ping 17. Niku nek kita gelem jamaah, luwih-luwih teng masjid utawa nek adoh teng masjid ya teng musala. Niku Kanjeng Nabi dawuh, man tatahhara fi baitihi summa madha ila baitin min buyutillahi liyaqdi faridah min faraidillah kanat khotwatahu idzauma takuttu khoti'ah. Sing sapa wonge sesuci nang omah, sesuci wudu utawa suci liyane terus wudu nang omahe, terus mangkat wonten ing masjid, mangkat wonten ing langgar teng musala supaya nekani kewajiban saking pinten-pinten kewajiban jamaah salat fardu dan wong sing mangkat saka ngomahe dumugi masjid dumugi langgar kanat khotwatuhu idzauma tahuttu khotiatan. Setiap jangkahan wiwit metu ngomah sak jangkahan niku ganjarane niku bisa nglebur dhateng dosa sing wis kelewat. Niku sak jangkahan. Jangkahan lintune bisa ngangkat derajat kula panjenengan sedaya wonten ing akhirat sakmangke. Terus semakin akeh jangkahane, ya semakin kathah oleh nglebur dosane, semakin akeh oleh ngangkat derajat kula lan panjenengan sedaya. Niku mawon kek mlakune saka ngomah. Apa meneh gelem jamaah. Wonten. Terus ketinggalanipun nggih namung salat bareng-bareng jamaah ngeten iki ananging ganjarane niku nggih masyaallah kathah sanget. Dipun tikelaken ping 17 niku salat mlakune mawon metu saka omah tumuju dhateng masjid, tumuju dhateng tempat ngibadah niku pun diganjar sakmono gedene. Alhamdulillah. Penting malih anggenipun kita sareng jamaah ngeten iki punika nedahaken bilih persatuan lan kesatuan utawa kerukunanipun umat Islam dados syiaripun agama Islam. Dados nalika wonten dusun, wonten desa kok ana jamaahi, ana sing jamaah nang langgar, jamaah nang masjid niku nandhakake nek persatuan lan kesatuanipun umat Islam
Ngoten. Dados syiaripun agama Islam ditingali tiyang sanes niku kae dadi iso guyub rukun, iso dados tunggal oleh jamaah. Ngoten. Niku jamaah. Lah sedaya kala wau minangka bukti syukuripun kula panjenengan sedaya wonten ing ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Sampun dipun paringi kenikmatan ingkang rupa werni-werni, salajengipun waket kita tasarupaken wonten ing mergi dalan taat marang Gusti Allah. Diwai sehat ya iso nindakaken jamaah ting masjid, ting musala, cubi kemawon menawi nikmat kala wau kok diilangi sithik kemawon. Tentu kemawon kita ngerasa wis ora karuan ngoten. Mangan sithik ora enak, mangan enak sansaya lek ora enak. Niku contoh sekedhik kemawon. Mula sedaya kala wau kedah kita syukuri ken supayane dipun tambahi nikmat saking Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Mekaten lasmantan sekedhik saking dalam mugi-mugi beto berkah lan manfaat khususipun kagem kula umumipun datang panjenengan sedaya sehingga samangke waket dadosaken tambahipun semangat kita anggenipun ngibadah wonten ing ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita tutup sareng-sareng ngaos dalu menika kanthi waosan umul kitab. Mugi-mugi wonten berkah lan manfaatipun. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kathah kirangipun nyuwun pamunten. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.